sing ngantasi anakku Dewasrani kang wis pirang-pirang taun nyedang tumurung Wahyu Wadin nganti sayae ora kecondhokan Wahyu apa-apa. Sabar ya nggarep Dewasrani tak goleke Wahyu liyane wae Dewasrani. Prabu Godayitma kang wis prapta ana dhateng Sinaya. Prabu Taritala. Dina iki aku wis kasembadan nyidra para Pandhawa. Ning aja kurang pamengku. Pandhawa kang kelakon tak sidra mung 4. Merga sing tak goleki ora ana. Nanging aku janji yen to aku wis kelakon dhaup kelawan Lesmanawati ing kono bakal tak goleki ana ngendi papane Janaka. Mengko dhisik aku ora bakal kabotan masrahe marang anakku Lesmanawati. Nanging aku kudu ngerti bukti lan nyatane. Batange Pandhawa kudu genep 5. Yen Pandhawa ora genep 5 tegese durung rampung sing dadi kewajibane Prabu Godayitma. Aku ora bakal ngulungke anakku Lesmanawati. Walah salah. Ora tau ulung kita rebut dina iki parat. Ye! Wah! Ayo! Cobain aku. Yuk! Ayo kantaran bau kelawan Duryudana. Ora sudi ing kene kelakon tak bondo tanganmu. Tak lebokke pakunjaran. Dadi asrana aku bisa dhaup kelawan Lesmanawati. Yen Godayitma wis bisa saresmi marang wong wadon titah menungsa ing kono, bakal bali urip Yakarwati mbau dendha kaya jaman ana Ngalengka biyen aku. Waduh, monggo aku matur marang Sinuwun Duryudana lha kok ngestina suwung manut kabar Sinuwun Duryudana dikunjara karo ratu ning Jimsetan berkasaan. Prabu Godayitma malah iki kepiye iki? Sapa sing kudu tak sambati? Wah, wis. Yen aku nyang Amarta kaya isin. Ewadene ora kudu kepiyeng ngluwari bebanane Sinuwun Duryudana. Sembuh. Golek kali damar dina iki. Menika Sinuwun Dwarawati ingkang mapan wonten tapel wates nagari Ngamarta. Inggih Maman Singkuni. Mentas kemawon kula pinanggih kalian para kadang Pandhawa ingkang sampun kalih saking madyaning Sumurumpas. Oh. Pandhawa. Inggih. Dinten mangke Pandhawa tasih Waluya Jati, Jati Temah Nirma. Inggih Paman. Oh, inggih. Wonten menapa? Anu ngapunten. Keparenga paduka mitulungi dhateng jasad kula. Wonten menapa Paman? Dinten samangke negari Ngastina dipun bedah kaliyan Narendra saking tawang gantungan Prabu Godayitma. Monggo sinuwun keparenga paduka mitulungi. Nandur ngundhuh. Wong yen tandurane ora becik, undhu-undhuhane ora apik.
Mula wis ben karepe dirasake Kurupati. Yen ora kaya mengkono dhewe ora ngerti rekasane. Kaya dene lakone para Pandhawa. Wis meneng to. Ora sampe lu ngundamana. Arep nulungi apa piye? Wah, karepe dirasake. Wis meneng. Oh inggih. Kula badhe mados rayan ingkang saged nyingkiraken dhateng Godayatma. Inggih, kula sumanggaaken sinuwun. Wonten menapa sinuwun nimbali dhateng Adipun Anoman? Anoman wonten dawuh. Tanggung jawabmu piye kowe duwe ngon-ngon kok ucul lho. Menapa to? Kula menika mboten gadah open-open menapa-menapa. Lah kok ora duwe open-open dieling-eling to? Mulane nganti dawa umurmu. Nganti wektu dine iki mergo kowe sing duwe kewajiban. Kewajiban kula sampun rampung. Yen kewajibanmu rampung, ya bakal tinimbalan ngersane Gusti kang nyipta jagat. Anoman wonten dawuh. Nalika kowe duwe kewajiban jaga marang sukmaning Dasamuka. Inggih. Ing ngatasé sukmane Dasamuka gawe geger ana Ngastina. Lah kok malah kowe enak kepenak mapan ana kene. Godayatma. Iya, wonten pundi? Ana Ngastina. Sinten kepareng matur? Ora ana kejaba Patih Harya Senguni. Salah pun kersane. Pun Senguni kersane badhok sisan. Kula ora arep bilani. Ya jangan ngono to, Man. Wingi ya wingi, saiki ya saiki. Yo ngapura ya wingi pasulayan karo kowe. Walah lagene butuhe wae kok tembunge empuk. Ora urung arep kejak pasulayan meneh. Pun kersanipun. Sampun dipun amuk Godayatma. Hus. Baline Praja Ngastina ora lumantar Godayatma. Ning kanthi lelabuhan kang nyata. Besok ana lakone dhewe. Oh ngaten iya. Yen kowe ora mbelani bakal nampa siku dendane Gusti kang nyipta jagat. Wah. Kepeksa iki. Sing ikhlas to? Nggih, ikhlas. Bilani. Lah, guyu raimu tak bilani. Ora. Lagi pisan iki lah aku tak bilani terus. Wah, Godayatma ki ya ngopo trunyak-trunyuk nyanyian tekan kono. Godayatma. Aja diranggung ora minggat, mbuh dadi walet. Kisinan kok bola-bali. Sing tak sambati, sing tak rasani arep tak pateni. Alah lelakon apa awakku iki. Ya ora apa-apa idep-idep iki nggo pengalaman urip. Tegese nganggo cara iki ora iso. Ning akar golek cara liya. Pokoke Pandhawa kudu mati. Aja nganti dheweke urip. Ya ora apa-apa ngalah sik, wong ngalah ki ora kalah. Ora arep meneng, arep golek petung liyane. Bakune piye carane Pandhawa tumpes. Lakon pencangaku. Piye? Piye? Loh. Ana gunung jalan-jalan ana sing dawa. Pangling karo aku. Oh, Anoman. Iya. Tekan lho. Aku tekan. Ayo. Ora usah kowe ganggu gawe marang para Kurawa. Sumikira. Walah dalan tengare kowe belani Kurawa mergo kowe luput. Iki dudu perkaramu. Wis rampung perkaramu karo Anoman. Yen nganti ora minggat aja takon dosa. Kepruk gunung unggal mati kepindho. Wah, itu gagal meneh barat. Wah! Paman sing nguri wonten dawuh sapa sing nulungi aku
Yen pangapunten ingkang mitulungi paduka Wanara Sita pun Anoman mundi dawuhipun sinuwun Kresna. Waladala Pandhawa isih urip inggih. Wah, kaya dibeset raiku. Wah, dina iki wektu cedhak iki aku aja ketemu Pandhawa. Mentah kaya ngopo isinku. Aku lagi ngaten. Kula nggih pekewo ngene pripun melih ora ngono paduka ora iso luar saka pakunjaran. Wah, mbok yo golek pitulungan liyane Pandhawa yang iki padha karo ngisin-isin ki Duryudana. Alah pun ta mboten isin. Aku ora isin. Kula men mboten isin kok paduka lingsem. Pun monggo kepareng lerem saking sawetawis. Mangke lintu wedal kula padosaken cara malih mejahi Pandhawa. Mengko koweleh meneh mboten pun iki kula golek cara sing apik banget, sing halus banget yo. Aja ngempet aku iki mengki yen ana isine tak sanggane dhewe. Dara Werkudara Kakang Semarupa. Monggo kula kanthi unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Dene paduka Ndara Werkudara sampun kecondhokan wahyuning Senopati, Ndara Janaka sampun kecondhokan wahyuning Ratu dene Sinuwun Baladewa, sampun kecondhokan wahyuning Pamong. Kula mboten mahi benawit Narendra Mandura Prabu Baladewa menika salah satunggiling Narendra ingkang garwanipun namung setunggal, mboten nate selingkuh, mboten nate nindakaken jinah bandrek kaliyan sinten kewala. Mila dene Gusti Kang Nyipta jagat pinaringan wahyu Pamong. Mugi ing benjangipun saged momong dhateng darah utawi trah taing para Pandhawa, Gus. Ya, aku nekseni. Mugi lekasipun Ndara kula Pandhawa saged tinulat dhateng panjenenganipun Baparis sakukuban Sumarwadi kula ingkang mentas dipun khitanaken saged to dados Senopati ning kulawarga kecondhokan wahyuning Senopati satemah manggih ayem tentrem sugengipun mahanani dhateng kulawarga agung Baparis tuwin anyawapi dhateng para warga agung lenggah wonten papang ngriki sakiwa tengenipun. Iya, aku nekseni Kakang Semar kanthi paduka sampun kasembadan nampi wahyu teges sampun titi purnegati lampaning dalu menika kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngurmasi kata lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak W.P. Harista sak kula wangsa tuwin para warga agung ingkang mapan wonten Sumberjaya, Tambun Selatan, Bekasi, tuwin para pamriksa ingkang marang lenggah, tuwin pamriksa ingkang lumantar streaming pun Semar sakanca nyuwun gunging samudra pangasami sabibaring ringgitan Bapak Arista samanggi hayu-hayu rahayune skala tinebena saking Durga Sengkala cinaketna ing bagya mulya. Monggo pungkasan ngatur kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungaku bakal joget tandha syukurku. Sumangga Den. Aruna aku tiang
Loro